Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Balik neneng channel Timun Mania, channel ngarit sahabat YouTube. Iki arep ngarit bosku, pirang-pirang sedino ora mangkat ngarit. Kondisine saat ini kaliren bosku. Lah iki awak dhewe arep ngarit bosku. Oh iya bosku, saat durunge awak dhewe ngarit, iki apa ngekei weruh bosku? Iki lho bosku, syutingnya alate. Wah, kondang bosku, peralon bosku. Alah. Karo iki bosku, tripode, tripod telesan, talenan bendrat bosku lho. Alah sing penting berjuang bosku. Walaupun ngaret gen iso dadi artis lebu HP sing jos gandos mak nyos. Ngene bosku ceritane bosku. Dilepok ngene, blek. Carane awak dhewe syuting bosku, nek koyo artis nunggu. Tak cendelo ning dhuwur galeng. Lah awak dhewe terus ngarit syuting bosku. Dadi ini koyo artis bosku. Wah. Didelok karo simbae ngiklek-ngiklek. Oh yo iki lali bosku, anak-anak ikut iki. Anak-anak ikut ke sawah. Mantap. Wah, mantap. Wah. Ngene bosku, ning sawah nggo sangu, gawane es krim lho. Padahal bapak iki gaweane ngarit apa sing ditutup es krim ya apa nek awak dhewe syuting kok dadi artis. Pola perai satu buku es di bosku. Seger dong. Seger. Seger tenan pora. Tenan. Alah iya. Lah kae bosku ibu ngelar dami. Kanggo persediaan sok musim ketiga bosku. Diler genawet sok musim kemarau ora pusing masalah persuketan bosku. Yo mong iki bosku informasine awak dhewe arep persiapan noto alat syutingnya pralor mau dicagakno ning dhuwur galeng arep syuting pengaritane ya bosku. Matur suwun. Wassalam. Mantap.